Loh, Pak, kerja yamene kok wis bali to? Aku mau wis tekan lokasi proyek, Bu. Lah ditelepon Pak Mandor, ngomongnya cek prei. Prei neh. Lah mlebune sok kapan? Ngomongnya sesuk. Sesuk. Omongnya diingi arek dino iki. Mosok dino iki re sesuk. Prei awet lebaran nganti saiki kok gak mlebu-mlebu. Ngomongnya Pak Mandor iki jek acara, Bu. Alah, acara-acara apa? Mandor ki apa ngerti kebutuhane wong ini ki leh. Kono penak, duwite akeh, prei gak apa-apa. Lah wong ini ki, duit entek, sembarang entek. Eneke mung nglumpukno utang ning warung-warung. Lah piye meneh to, Bu? Kabeh manut Pak Mandor. Nek Pak Mandor ngakon mlebu yo mlebu, nek Pak Mandor ngakon prei yo prei. Halah, mesti ki enek sing gak beres, Pak. Ayo, Mandor goleki. Lah kuwi ya Pak Mandor ya, Pak? Sampun wae, Bu. Ano apa, Bro? Bos, aku pengen ketemu sampean. Lah sampean ki ning ndi? Jajal sampean mlengong nganan. Karepe sampean iki piye, Bos? Prei awit lebaran nganti saiki kok gak mlebu-mlebu. Sampean iki kudu memperhatikan kebutuhan anak buah. Anak buah butuh mangan. Lah nek preine kesuwen, suwe-suwe dak gak iso mangan. Lah piye ayu? Saka kantoran kono ya jek prei kok. Alah omongnya sapa? Aku lho wis bal telepon wong kantoran, jarene wis do mlebu kabeh. Cuma Mandor sampean tok iki lho sing jek prei. Lah piye ayu? Aku jek no acara kok. Acara-acara apa? Pokoke iso ra iso dino iki kudu masuk kerja. Nek ora, sampean tak laporno atasanmu. Ben dicopot dadi Mandor. Oh ganti sampean ya, Pak. Masuk, Bu. Ojo ayu, tapi aku wis kadung ngono kencan karo Mbak Nana kok. Wah aku arep batalno. Alah gampang nak masalah kuwi, Bos. Serahno aku kok beres. Halo? Mbak, tolong aku gawekno sego tumpeng saingkunge ya. Saiki. Wah, aku cek ono acara yo. Tulung Mbak, ape tak nggo acara penting iki. Ya wis tak usahake yo. Matur suwun ya, Mbak. Lah pira Mbak regane? Biasa yo 300.000. Bos, sepurane aku ora iso metu, ana acara mendadak. Ah, beres to, Bos. Ndi duite? Duit apa? Duit nggo bayar tumpeng ngono kok, Bos. Ndi 300.000. Lah apa teh aku sing pokon bayar? Lah sing gek perkara sampean are. Ya sampean sing bayari. Wesnya. Wes, gak cuma kerja. Lah tapi ki jam 1 kok yo. Arep jam 1 apa jam 2, butoe kerjane bojoku dihitung sedina. Biasa, Bro.